Jadi angka 5 itu sing apik 1 karo 5. Nek disuda 1 karo 5, 2, 3, 4. Iki pokok. Lho kene kiai kok gak roh. Sing rokok Cina. Rokok apa kowe? Di Samsung. Mosok kalau kiai mulang tafsir iblis orang ngerti di Samsung. Di Samsung itu Cina tak kiai. Lah ono kiai kenekaan Cina kok gak iso roh dunya. Buane kiai ku piye ngono ya. Mergo ora ngerti ji kuloro gitu nggih. Sam piro? Su. Ji kale 3. Lah wong Islam iki mlebu swarga nek roh 2, 3, 4. Kok karo Cina kok kalah kowe. Jadi angka pokok iku angka piro? 2, 3, 4. Wane salat iku ana 2 subuh. Ana 3 maghrib. Ana 4 nisa gugur asar. Pas nopo mboten iki. Kuwi wong Islam kok kalah karo Cina. Wah, itu gini itu tak hitung. Gaya aku kok dipamoni ono macam-macam. Sing nuntun kiai kadang-kadang. Mergo kula niku kiai nang kadang dongeng di Samsung iki. Monggo sak donya rungono, balik mus mon arang-arang. Balik kula mboten wonten kula. Jadi manusia Islam itu kudu roh angka 2, 3. Karo 2, 3, 4 repot. Wae sembayang ya mau 2, 3. Ngene apa mboten? Lah mau hitung 2, 3, 4. 2 ambek 3 pinten? 5 karo 4. Jadi wong Islam nek gak ngerti angka 9 ora Islam. 9 iku angka penting. Mulane kula NU yo mergo 9. Nek kula ora panas karo NU. JP3 kula ya. Tapi mau kok ninggal NU. Wong NU iku 9. Nggih napa mboten? Nah, angka kaya 9 iku gak ono. Sampeyan ping no pinten mawon. 9. 9 ping 2 18. 1 karo 8. 9 ping 3 pinten? 7 karo 2. 9 terus. Wale ono wong ngomong 2 tok entek kowe ya. 9 ping 4 pinten? 36. 3 karo 6. 9 ping 5 45. 4 karo 5. Tak dungi eno sini Cina macam-macam tak dungi eno itu lintangnya 9 kadek 5. Jadi 5 itu ora kok Tuhan ketuhanan. Wong Indonesia kudu ngerti, wali kiai ku mau aku tok.